Saiki nek tak takoni umpama antara sing lemu karo sing kuru, pilih sing ndi? Ya milih sing kuru to, Met. Ya kuru no. Lah. Kuru iki nek digoncene sepeda motor ya pelek ngono. Penak nek tanggaku bojone kuru. Buah budal nggawa bojo. Mulai ra nggawa, Tru. Lho. Lah kok iso iki lho? Lebat e. Wong nikah iki pisan kanggo selawase. Betul. Kok sampean kok gelem karo kene. Aku wani kok bangun omah kanggo malam pertama lho wani. Lho. Kok ifatmu semono lho. Lah aku iki wedokan ndi to sing tak bangono. Lho. Bojomu melok lho iki. Lah ora masalah lho. Anakmu melok salimaku lho mong anakmu mong. Ora masalah pancen keadaane ayah yo ngono lho. Selamat malam Sugeng Dalu Mbak Cangik, Mbak Limbuk. Selamat malam Wilujeng Dalu Mas Lendro. Suwe ora ketemu suwe ora jamu pisan godhonge selembar. Apa kuwi? Suwe ora tahu ketemu pisan karo Mas Dalang Akbar. Amin. Luar biasa. Suwe ora jamu lho, Met. Jamu pisan kembangi apa godhonge suru. Suwe ora tahu ketemu pisan karo Piai Sudu. Malam yang spektakuler Mbak Cangik luar biasa. Ngaten nggih? Nggih, Piai Sudu membuktikan bahwa ini adalah Indonesia miniatur. Loh, kok sakit Mas? Berbeda-beda pendapat, berbeda-beda agama, tapi pada malam hari ini terbukti menjadi satu melihat tontonan wayang kulit Dalang Akbar yang dari Nganjuk. Amin. Niki luar biasa. Dasar sing di omah iki piyaine sembodo sugih. Sugih? Aja meneh kok trimo ming nanggap Mas Akbar, Mas Lendro, iki turahan kawul nebas gabah iki turah-turane iki. Ngaten nggih? Nggih, Pak Karnadi niku? Pak Karnadi niki juragan gabah nggih, Pak nggih. Dadi kanca-kanca iki engko mulih tanggapan bengi iki ning Sudu diaturi karo Pak Karnadi gabah sak-sak nggih, Pak nggih. Mongko sekilo iki regane 7.000 ning mboten angsal ditumpakne truk. Loh, terus Ken mikul mriki dugi Nganjuk. Ya lempoh kuwi kok iso. Lho, kan nyenengke wong niku masalahe kan kedah ngoten niku to, Mbak Cangik. Juragan gabah. Lah nggih, wah dasare piyaine sembodo. Putranipun pun jelas panjenenganipun Mbak Umi Kulsum ingkang sampun kajatukrami kalian Mas Adinda Bagus Wicaksono Piyai saka Ponorogo. Menyatukan menjadi satu. Muga-muga adanya pagelaran wayang kulit mempelai berdua menjadi yang keluarga yang bahagia, sakinah mawadah warohmah. Amin ya rabbal alamin. Dalam berumah tangga menika jangan mencari kelebihan, carilah kekurangan masing-masing. Adanya kekurangan insya Allah menjadi kelebihannya masing-masing. Ojo rebutan bener ning rebutan salah. Awake dhewe pun pas karo nyambut gawe niki pun klep. Assalamualaikum. Lah ya dadi bengi niki nekake tamu undangan ngrawuhke iki wah luar biasa. Dasare dalange saka Nganjuk, dalang milenial Gen Z akeh penggemare. Dalange kok Nganjuk dagelane Mas Lendro. Mas Lendro wah wis pas niki. Kaya serumpun senasib sepenanggungan. Leres Sabaya Pati, Sabaya Mukti. Di mana ada Mas Akbar di situ ada Mas Lendro. Di mana ada Mas Lendro di situ ada Mas Akbar. Luar biasa. Apa to, Lek? Ning aku rencana bocah omong ora. Nek ra bocah omong aku tak mudun. Lho. Lah kok kemajon oleh ngomong lah kene. Nek Mas Akbar ada Mas Lendro. Lho potonganmu kowe nek gak mergo aku ora tekan kene kok. Iki Pak Karnadi juragan gabah iki. Ya nek ngejob aku wis setahun yang lalu. Nek ngomong wis jenengan piyambak mboten napa-napa. Dadi tanpa kowe aku ora masalah. Sik omong dhewe. Piye-piye omonganmu sik ning kono ae. Pak Karnadi piye? Ngersake wayangan Mas Akbar karo aku dhewe ngono lho ora apa. Ora apa-apa, Met. Ora apa-apa. Kowe ape ngepek kanca sapa? Ayo. Ora masalah aku. Aku ora bayaran gak apa-apa ya Pak ya. Wong ning kene hidup-hidup ngamal sedekah. Nek kowe ape ndagel dhewe kancamu sapa sing gelem karek aku tok ya Met ya. Jare Mas Komet mau piye? Nek tanggapan rene dhewe setahun kepungkur wis dicalang ya toh? Calang.
Reneo dhewe ora nggo kanca ora apa-apa jarine. Ora apa-apa. Ora apa-apa. Lho, ning ambak Mas Komet budal dhewe, Mas Lendro tetep tak ajak wong kancaku. Kancane kono. Senasib serumpun sepenanggungan. Oh layak. Loh, keliru wong aku. Lho. Sekongkol berarti. Sekongkol piye? Sekongkol piye wong beskape padha karo Mas Lendro, blangkonmu padha karo Mas Lendro, janike ya padha. Kowe iki lho sing ora tata ya. Layak ki mau aku nggawa surjan kowe ngajukno surjan iki. Lha nyapa? Ya mben darani jobmu to. Lho, iya to. Karepe kowe pengen dadi ndas dhewe. Pengen dadi pemimpin we. Heeh. Pengen dadi anu sing disebutne, dadi ora Cak Komet CS, Cak Lendro CS. Pengene ngono. Mboten perkara ngoten niku. Lah piye? Pancen tak Ora iso Mas we. Kowe dadi pemimpin potonganmu wis gak cocok. lho lah ngopo? Lah kowe nganggo kembang kuwi malah rupamu klawu kok. Wong ki mbok turut ratan aja teng tebonan ae. Sing salah iki kowe. Lah wong nyuwun sewu lho, aku iki gelem-gelem nganggo seragame Mas Komet. Oh. Lah tak nggo iki kaya buta seragame gede-gede ngene iki. No. Lah iki nek ngene iki ra pas sekli. Pas. Ora masalah, nek kono karo kanca kentel karo Mas Akbar ora masalah. Lho, iki mau aku teko takoni dalange anu wong itu-itu iki lho. Piye tekone piye karo ibu-ibu? Anu tulisannya Dik Ki RM Akbar Salam ngono. Rumah makan iku, Met. Ditakoni. Lah aku ya rumah makan kuwi aku. Raden Mas kuwi. Raden, heeh. Raden Mas. Iya, iya. Kowe iki kudune ya introspeksi diri. Wong Nyapa? awake dhewe iki budale ya bareng. Bareng. Sak mobil ya bareng. Iki surjan padha. Padha. Blangkon padha. Jarik Padha. Lah ning kene kan beda. kok iso tekan kono lho. Lho kene yo jape gekku kok malah budi lho. Masa. Hernia anu nek gedhi wong iki. Kowe ngerti aja sok tahu. Main iki main nang ndi? Lho, iki ora kowe bener nek iku ora ngerti tenan yo. Piye to jare dicalang setahun lalu? Setahun kok gak ero to, Mek. Aku ki pak gak ngerti. Aku ya ngetes awakmu iki lho main nang ndi? Tesen nek gak percaya, Mek. Lho lah ya ki. Tesen ki opo kok ya. Jare mbok tes. Lah iki main nang ndi? Iki nek ora salah, iki ning daleme Bapak Karnadi karo Ibu Sri Subiati. Iki lho. Keliru. Lho. Kok iso keliru lho? Juragane Gabah bener kuwi Juragan kok. Gabah ya, Mek. Dan iki main nang ndi? Lho, ya bener Pak Karnadi, Pak Kaji, Pak Kiai. Juragane Gabah. Salah. Ngono kok padha banter-banter. Pak Karnadi nggih, Pak nggih. Salah. Iki maine awake dhewe nang sampinge Pak Kaji sabut, ngono. Nek Pak Karnadi ngriko. Nah, awake dhewe iki ning kene. Ngono. Lah tapi sing nanggap kan belionya, Mek. Lah aku takon awake dhewe main ning ndi, ora takon sing nanggap. Ngono lho, blok goblok. Wah, omong niki nek dagelan tidak jenius, SDM-nya tidak setara. tidak punya skill intelektualiti tata batas. Matamu lagi sikil tengen sikil kiwa. Nah, aku karo Mas Lendro genah SDM-nya babak timbang sumber daya manusia. Intelektualnya sama. Heeh. Sampean titelen apa? Lho. Ki Akbar Salam SSN. Sampean apa? SPD iki. SPD. Aku sandure SPD ya. Apa, Mek? Komet MBG. Sik to. Kowe iki MBG Mas Barok ganteng toh. mosok. Kowe iki sing kocok iki MBG makan bergizi Lah gratis. wong moklokne ora SDM ora. Lah wong ki mbok ya matur nuwun karo belionya wis nimbali awake dhewe. Ayo matur mosok ya diucapne ngene iki wis matur nuwun. Awake dhewe ditanggap teko merongos ning kene iki wis bentuk matur nuwun lho. Lah kok merongos padane ula apa iki lho. Iki kipas iki panjenenganipun Pak Karnadi maringi asma Kinarya Japa karo putrinipun. Nggih. Iki jeneng piyayi utawa jeneng kiai religi. Religius. Mergo jenenge apa? Umi Kulsum. Adalah sosok wanita yang hebat sebagai tolak ukur, sebagai teladan anak-anake. Sapa? Umi Kulsum. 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 Kene lho. Oh ya. Kolah-kolah. Ayo. Umi Kulsum. Umi Kulsum. Kolah-kolah aku. Umi Kulsum ki jenenge jeneng religi. Religi, Mas. Beda karo mbah-mbah biyen, Mas. Heeh. Kok lahire Kliwon ngoten jenenge Kliwon. Won, wong Jawa pek gampange. Apa lahire pas dina Setu Met pun kuwi jenenge Setu. Tanggane kula niku enten nyuwun sewu.
umure kurang luwih iki umure wis 40 tahun. 40 tahun Nika laire mbiyen kan tenggene ngisor wit jati. ngisor wit jati. Ngoten niku jenenge pun benten melih. Heeh, jenenge sapa, Mas? Dijenake Tuti. Mergo laire ning ngisor wit jati. Dijenakne Tuti. Tuti. Sebelah omah niku laire tenggene ngisor wit Mauni. Mauni. Dijenake Tuni. Kok iso? Mergo metune ning ngisor wit Mauni. Oh. Lek Met sing tanggamu kae laire ning ngisor wit jeruk kae dijenakno sapa Met? Kae dijenengno Mat Kiyer. Sik to, ora padha ngarepe to? Apa to? Kowe iki kok goblok to Met? Goblok kuwi. Nek metune ning ngisor wit jati dijenakne Tuti, mergo metune ning ngisor wit jati. Nek metune ning ngisor wit Mauni dijenakno Tuni, mergo metune ning ngisor wit Mauni. Lah tanggamu sebelah kae metune ning ngisor wit jeruk, Jenenge Mat Kiyer. Lho, mergo jeruk iku kan kecut dijajal terus kir-kir. Ngono. Aku ape njelok roke katane ya. Jeneng sing penting gawe jeneng apa wae iki sing penting siji, Mas. Apa Mas? Duwe anak ki aja jenengno Dian. Lho, apik lho jeneng Dian. Dian ki Kurang bagus lah. Lho kok iso? Jeneng Dian iki tanggoku ket cilik wis dipisui mbae. Lah kok iso? Kok iso dipisui mbae lho? Iya, mbae digendong ngene kae. Gendong putune. Alah, Dian cok ben dadi apa? Sik. Aduh, Piye kok rapi nak tembungmu piye? Nasibe kok Wong jenenge Dian kuwi mesti gak apik. Mergo wis cilik dipisui, mbae. umpamane ngutang piye mau? Mbae ngutang ngene. Dian cok dadi apa? Ngono. Dian cok lho. Karepe ngono Dian Sok dadi apa? Dian sok dadi apa? Lah nek mbae sing ngutang ya dadi ngono. Oh, iya ya. Ya ta. Tapi hebat nek piyai kene iki juragan gabah. Mulane pyaine iki ulina sedekah ngamal Met. Sebab apa kok dijenakno gabah to Met? Gabah kuwi saka tembung. Ya cuweng lho. Gabah ki saka tembung ki Otak-atik matuk ya. Dadi dagelan dadi pelawak wis berdiri di atas panggung, naik dengan persiapan, turun dengan penghormatan. Betul. Mula juragan gabah. Nggih. Apa kok sebabnya dijenake gabah? Gabah menika saking tembung gawean ingkang kebak barokah. Lha nika gabah. Dadi nyambut gawene kebak barokah mula pyaine sembodo. Sugih dana rasa. Lho ngono. Ana sing ngarani dijenakne pari, Met. Pari ki pancene kebak rezeki. Lah mula kuwi gabah karo pari ki nek gandeng cenenge. Ngono. Oh, musim ketiga ngene iki biasane wong tani panen apa, Mas? Jagung. Jagung no? Jagung nggih. Jagung iki artine apa Mas Kemen? Jagung kuwi saka tembung jaganan atimu aja lali karo Kang Maha Agung. Wah. Kok ya iso to tanduran apa kok iso ta Mas Lindro? Apa to takono? Sayuran biasane kacang, Met. Kacang kuwi saka tembung ka karo cang. Ngono. Terus Apa Kang dadi karepe iki muga-muga rezekine mengalir ora pincang. Sampai takok bebas mesti. Cang. Takok sayuran tanduran ya? Iya. Sayuran rapopo bebas ki. bebas. Tewel. Tewel kuwi Ayo wae. Kudu cerdas lho. saka tembung te karo wel. Apa kuwi, Met? Ayo, jagung mung jare kudu Tewel. karo Maha Agung saiki tewel. Tewel kuwi rak nangka nom to kuwi. Nah iya. Kuwi kan tewel iso disayur. Lah sayur saged, napa saged niku enak kok tewel niku nangka nom. Nek nom malih jenenge babal. Yo. Babal. Tewel apa nek tewel? Semi tewel. Tewel kuwi saka tembung te karo wel, ngono lho. Lah yo artine apa? Nek teko-teko gak oleh nyiwel ngono lho. Dadi Oh, gak entuk rewel. Ora entuk rewel yo. Nek teko Ora entuk rewel. aja rewel lho. Oh. Tewel. heeh. Wis ya. Wis. Rawe, Met. Rawe gatel nok, Ndru. Kowe takoni nyapa kok. Oh ya takok iki ndongake. Alhamdulillah iki panjenenganipun Mas Adinda Bagus Wicaksono kalian Mbak Umi Kulsum nika sampun dipun restui kalian Gusti Allah Subhanahu wa taala. Betul. Sak agama lan negara Mas Komet. Ngibadah sing paling suwe iku bebrayan agung utawa omah-omah. Nek iki setuju aku. Mergo Mas Lindro iki sak pondok karo aku mbiyen. Mergo Dadi ibadah paling lama kuwi pernikahan. ngibadah sing paling akeh niku ibadahe wong omah-omah, Met. Wong salat kuwi wiwit takbiratul ihram, salam
salam bar, ganjarane wis bar. 27 derajat. Donga bar amin kuwi bar. Ning nek wong omah selawase bakal milih ganjarane. Ganjar. Berarti pengen oleh ganjaran akeh ora? Pengen. Zaman pengen. Ya entuk pengen no. Ganjaran akeh mesti aku pengen. Lah Dek gak nikah? Wong pengen ganjaran akeh ora rapi-rapi. Sik tak ewangi Mas. Piye. Emang ngono tak jare, aku jare bolomu. Iya, kowe boloku bolo. Percuma bolo niki lho. Ora kowe muni piye? Wong omah. Lah jarene ganjaran sing ora pedhot. Ganjaran ora pedhot milih terus kuwi pernikahan. Pernikahan pengen oleh ganjaran akeh. Iya. Nah, kowe nikah jelas. Wis pengen oleh. Ya mesti jelas pengen kehidupan manusia pengen ganjarannya terus milih. Lah iya kok gak nikah. Nikah ben oleh ganjaran milih. Lah, kowe iki sing kleru. Nyawa. Wong nikah iku tidak semudah membalikkan telapak tangan. Ah, iki Golek cocok. bojo kuwi gampang, Met. Nah, mudeng ra kowe. Ya, Trik. Iki amakmu tak ngomong. Iya, Mas ya kowe iki gulu, Met. Ya apa? Nyapa? Tak kandhani. Heeh. Wong omah iki golek bojo gampang ning dalan sesuk rabi nikah dadi bojone. Tapi sing angel ki golek jodoh sampai maut memisahkan. nek wong rabi ki ora mung sedina rong dina, nanging sepisan dienggo selawase. Nek nggur gugur rabi, ganjarane oke sesuk lah aku rabi. Ning nek milih wanita dienggo selawase kuwi sing angel. Soalnya gampang, swidak entuk loro teng cepu, Mas. Kuwi apa kuwi? Bojo iki gampang, Met. Sebabnya mau nyun sewu, sampe nek wong bebrayan agung golek pasangan, golek bojo yang idealis sebab nop sing dos pundi? Lho, ya sing ayu lahir karo batine. Padha karo aku, ndek bojo yang utama itu adalah wajah, Met. Lah, kae bojone sapa to ayu? Bojone ya. Lah ngono kok ngelokke wawasanku SDM ku rendah. Lah ndek bojo pengen bojo sing Ayu. Aku yo. aku ya elek. Lho, Kowe ku waras ora to? Ya waras. wong bendina disanding turu ya mesti golek sing ayu to. Salah no. Lho kok iso? Apa meneh kaya sampean lho dalange laris gak tau mulih lho. Heeh. Ndek bojo ayu padha karo nyediani tangga. Ya ra? Ndek bojo elek-elek. Kok omongane kok suwe-suwe ngabangne kuping to. Wabang ora masalah lho aku lho kono. Kowe boloko aja rono. Ngatur CS kowe. Ngatur CS. Lah iku CS ya. Iya. Jenenge kamu ya. Kowe golek bojo iki Elek-elek aneh lah tinggal tanggapan beladekan sapa sing doyan elek kok. lah bojomu ayu, Met. Bojomu ayu. Kae yo kanugrahan. Lho, tapi nak bojo ayu dijak jagong ra ngisin-ngisini. Upamane Mas Akbar dijak jagong ngejak bojone, "Ke Akbar iki cowok antik anggun ya ngono." Ayo mung kuwi tok. Saiki nek tak takoni umpama antara sing lemu karo sing kuru, pilih sing ndi? Ya milih sing kuru to, Met. Ya kuru no. Lah. Kuru iki nek digoncene sepeda motor Ya. pelek ngono. Penak. Penak nek Tanggaku bojone kuru. Buah budal nggawa bojo. Mulai ra nggawa, Bro. Lah kok iso iki lho? Mlebat e. Nanti mang ngono. Bojo kok mlebat iki lho. Lah nek menurut komet, Ya, kuru apa lemu? Enak lemu no, kuru ki gak enek tantangane. Buka biak ketemu. Ae sing lemu ki aku ngantenane 2 wulan ora petok. Kowe to nganten 2 wulan kok iso 2 petok ya apane? Sik, ora. Om arep Kowe rusuh lho. Napa? Konotasimu itu pornografi dan porno aksi. Kowe iki ning kene iki warga suduke iki nanggape dalang sik Joko, kamu aja ngobrole sing bersifat saru. Loh, ini ndak ada yang saru, Mas. jelas to, Met. 2 wulan tegese aku goleki urung ketemu kuwi ora saru. Lho, lah sing mbok maksud apa? Tegese iki aku goleki kok gak ketemu-ketemu kuwi sifate utawa karaktere bojoku ki piye lho ngono lho. Alah ora kuwi tik, Lek, ora kuwi. Ngono. Lho sifat karaktere dadak kuru, dadak lemu bareng ya. Wong iki rasa digagas komet. Wong iki nek kakean ngomong iki padha karo tong kosong berbunyi nyaring. Ora enek gunane. Padha karo wong edan lebih baik itu diam seperti emas. Diam seperti Mas piye meneng moro-moro lara bongko. Kowe ora ngerti. Lah kowe lek omong lo gak nganggo dasar. Ora ngerti pepatah ya, Mas. Ora malah mengatakan seperti itu. Diam itu adalah emas, tong kosong berbunyi nyaring. Orang banyak bicara. Ya. Itu tidak ada buktinya alias nih. Kene nih. Bolane sapa nek iki? Bolane sapa sih? Ora bolo kowe bolo karo kene ra masalah aku dhewe. Sombong to. Saniki nek pancen tong kosong berbunyi nyaring, Heeh. kakek ngomong ra ono gunane. Ora ana gunane ra nek regane. Padha karo kaya wong edan Wong edan. Padha karo Wong edan. saniki kula tanglet. Apa takono pisan eman-eman nek utekku nek mikir. Iya, yo sombong amat, Bro.
Sampean saiki bengi iki dadi apa? Ya dalang no. Dalang gaweane apa? Yo ngobahne wayang karo ngomong. Lah, mulai jam pira, Mas? Jam 09.00 mau. Rencana sampai jam 3:30. Lah omong kali sinten? Ya dhewe. Lah kok medeni to kowe? Lho kok sampe dene piye? Wong kakek ngomong ra nek gunane. Padha karo wong edan. Edan lho iki malah renek kancane lho. Ngomong-ngomong dhewe. Awake dhewe melok wong edan masa. Diamput iren ya. Sekene. Sekene. Mat. Kene. Kakak, Sik balane. Jelas sabar menangan. Sapa? Kene sapa iki, Pak? Aku nu mecicil. Tong kosong berbunyi. Wah, lanine kok cilik. Ora. Tong kosong berbunyi nyareng wong ngomong ora nek gunane padha karo wong Gendeng. wong gendeng wong edan. Niki, lah sampean ngomong mulai jam pinten? Wis jam 09.00 mau. Lah nggih ngantos jam 3:30. suwi kali sinten ngomong. Yo dhewe wayangan omong-omong dhewe. Lah iya iki ciri-cirine ya wis pas kok. Ngomong-ngomong dhewe saur-sauri dhewe. Yes karek kono lah. Belanono to jare wae boloku. Mboten apa-apa, Mas. Sampean darani wong edan ndak masalah. Lebih baik edan daripada wong kucluk. Tak tekoki kene. Pak Darno duwe anak lanang telu. Telu iki dian kabeh. Lah iki pertanyaan. Yo pertanyaan kuwi ora tak sikat. pertanyaan iki. Yo, Pak Darno duwe anak telu edian kabeh. Yo. Jenenge Eka, Eko aku. Yo. Eka ditambahno ning Rumah Sakit Jiwa Solo mulih waras. Waras. Eko ditambahne ning Rumah Sakit Jiwa Surabaya waras. Waras. Sopo sing edan? Aku. Loh. Nah, Wis jujur. Kuncine wong edan iku biasane wis jujur ngene iki. ngaku. Biasane ku nek senengane nek adus mesti udo. Senengane mlebu ning pasar. Senengane wira-wiri pasar. Lah adus mantelane apa kudanan? Setan Adus ki udo. kowe nek adus nganggo klambi ora? Ya udo. Lah iki wis ciri-ciri yang pertama. Ciri-ciri pertama udo. Lah kowe biasane nek tuku sayuran apa iki gedhong kates, gedhong telo kuwi ning ndi? Ya nang bakul pasar. Lah iki jelas edan we. Eka, Eko, sapa sing edan? Aku. Lah ya wis Ayo wis malah genep iki malah ciri-cirine telu malahan. Telu. Wong kok nyepelekke dalang. Aku ditandani sing edan malah kono, ciri-cirine telu malahan. Kowe malah ngesakno Pak Karnati. Lho, kok iso ngesane Pak Karnadi? Lah iso nangkap wong edan. Lho, piye to ki? Lah sampean edan aku edan. Lah iki waras ki enek setengah kopling ya. Pak Karnadi ku bijaksana. Bijaksana apa? Awake dhewe kon edan mulih disangoni. Wong ya aja nyepelekke dalang ya, Mas. Ora nyepelek. Mas yo dalang iki jek enom iki padha karo sebagai tolak ukur kanca-kanca iki pemimpine iki Mas Akbar. Dalang ki abot lho. Dalang ki abot tanggung jawab abot. Abote sepiro wong dalange kok garek madhep debok penonton sak piro ya ora ngerti. Madhep rono ya garek cek oh pinten Mas 50. Ngono kok abot ndi? Lho, dalang kan melek sewengi. Lho, lah aku yoga-yoga iki pemerem. Lho, piye to iki? Tangane obah ya, Met. Dalang ki obah. Sing sapa sing obah? Yoga ki lho. Masa yoga. lah. Tak yoga tangane ya. Obah. Aku melek. Iya. Ni yoga ya melek. Lho, nyuwara. Lah iki apa bisu? Sindang ki ya nyuwara padha wae. Aja kok iki dalang-dalang menang-menangan. Tapi bengi iki nek kowe ora enek dalang Akbar, kowe ape melok sapa ayo? Syukur wae. Syukur wae nek renek aku mayang ning kene arep melok sapa bengi iki? Elektron. Penting iki dalange. Ora iso. Lho, bengi iki penting dalang. Alah, dalang sak kelompok iki paling penting enek neh. Apa? Panggung. Lho. Mula awake dhewe jarang to ngucapno matur nuwun karo sing nggo panggung. Lah kowe nek wis teko sak rombongan Astabrata, ape main sor gedang kowe? Sing penting apa? Ya panggung. Ora iso. Apa? Sing penting ya son ya pertama. Son to, enek panggunge ra enek sone. Ya dibesiki to. Sing penting iki ya sone, Met. Sone penting. Ora, Apa? solar. Kok iso tekan solar Lah ya? ning sone ra ning solare basa no meneng Ya ora iso solar to, Met. Apa? Genset. Lah nek solare gek nek genset HP mbok ombe. Ora penting. Sing penting apa? Gusti Allah. Wis tekan Gusti Allah lho. Bar kuwi ayo. Kowe ya entek nek ngono kuwi. Lah entek pancen tak entekne. Wes sing penting pada malam hari ini kebahagiaan buat mempelai berdua. Betul. Wes Muga-muga ndang kagungan putra. betul.
dengan sesuai program pemerintah. Pemerintah 2 anak lebih baik. Nah, itu program yang namanya keluarga berencana. Bencana 2 anak lebih baik. baik Program lagi kalau pemerintah. 3. Loh. Apa ya loro to? Loro no. Sesuai program pemerintah. Lah itu lah programnya pemerintah. Ya. Nah, aku melalui survei Lo kok survei to? bahwa orang tua itu dikatakan sukses, besok anu kopen karo anak iki mergo anake telu. Ya loro to, Met. Ora no telu no. Loro no. Loh. Program pemerintah kok. Lah niku program pemerintah. Heeh. Nek kula mboten. Lah kowe kok piye, Met? Telu iki ada tujuane. Tujuane apa? Anak nomor 1 2 iki di sekolah sing pinter ben dadi wong sukses. Dadi sok nek mergawe nang luar negeri, luar Jawa, enek siji, kuwi aja sekolahno ben goblok. Sik to, kabeh keinginan orang tua itu anaknya ben iso sukses kabeh, ben iso pinter kabeh. Lah nek pinter kabeh terus tugas nang gone luar negeri awake dhewe nyolot tuwa umur 80 wis tuyuk-tuyuk. Nanti anakku mau. Heeh, ora enek sing nang omah. Awake dhewe ora enek sing ngopeni, Mas. Iya ra? Lah nek siji sing goblok kuwi mau, sing loro mergawe atau sing siji nunggoni awake dhewe. Ngono. Berarti di anakku telu sing siji telu digoblokno. Itu menurut survei, Mas. Oh, sing nomor telu digoblokne siji Goblok. lho Sik. dipinterke. Aku ora trimo iki. Napa? Aku tunggalku telu. Iya. Iki tunggale telu padha ae. Tunggalmu pira, Met? Tunggalku telu. Tunggalmu telu. Kowe sing nomor siji ning ndi? Nomor siji nang gone Jakarta, Mas. Oh, sukses. Sukses. Sing nomor loro? Pegawai pajak Surabaya. Ya, Sukses. Sukses no. Sing nomor telu? Aku gitu. Oh ya wis bener, Met. Ya. Wis iki pengalaman pribadi ya, Met. Berarti sampean goblok berarti. Aku terasa digoblok nih. Rumahku asik. Oh, wis nek jujur kaya ngono kuwi. Heeh. Ya, iki jajal sindene. Sindene no. Wah, berapa sinden bidadari cantiknya Astabrata. Amin. Nah, cantik, cantik. Sing kono aja rena-rena. Tahu cantik. Lho, iki empumpune sinden. Lho lah iya kan pernah cantik. Wah, iki sing diaturi sing pundi riyen iki? Mbak Bir kita Ayu Stiani. Oke. Oke. Iki lho MC Nende Bagong. Oh ya. MC nono sih. Bagong. The Bagong. Oke, Dek. Kowe mbok yo gawe campur sari dhewe to. Mas Lindros gawe campur sari sampeyan gawe campur sari dhewe. Pun damel Iki nek campur sari Mas Lindros jenenge The Bagong. Kamu apa? Tebugang. Mah kira aku kowe. Kowe nek jeneng Bolo Bagong tak bacok kowe engko. Ora. Sapa? Oh, nggonmu ya elektris. Nggih. Aing MC ngene iki, Met. Iki sing tamu undangane Jawa apa Indonesia, Met? Anu Jawa. Nggih. Jawa. Ngaturaken sugeng rawuh unjuk para wilenggah kakung so putri ing satu dadi kinurmatan. Sesarengan campur sarinya Indonesia. Si Mas. Umpama nggih para tamu Jawa-Jawa. Nggih MC niki ra ono liya ya mung awakmu tok, umurmu wis 87. Tuwi. Tapi sik meksa MC. Ya. Assalamualaikum. Kali-kali malih. Ya ora iso to, Met. Ora iso no. Lah ya kudu iso. Lah nek kowe ya iso. Wong MC wong dunia seni kuwi ora gampang tuwa. Dadi Mas yo tuwa kene ning jiwane sik muda. Ngomong kowe MC campur sari. Monggo. Tasik sesarengan kalian campur sari Astabrata. Ya iki lho barange. Wonten sinten wae menika? Salah satunggalipun para sinden-sinden istimewa. Wonten diajeng sapa ya? Wong Baik iki MC pisan golekne ambulan iki. MC ora ora jenenge sindene lho. Yo penuh dengan gertakan mergo MC dangdut campur sari iki musuhe wong mendem-mendem, Met. Ah, campur sari dangdut MC itu dangdut. Kudu ngebit dangdut suarane kudu. Oke, saudaraku, salam rindu tak akan layu, salam sayang tak akan hilang. Tak panggilin sederetan artis yang sangat luar biasa. Ada siapa dia? Gaji ndel iki tenan saiki. Pas telakku lho, Met. Lah wong MC kok malah Dalem guyu kakean lho iki. Guyumu kakean. hebat niku orkes dangdut ya ngono Yo kuwi. tapi guyune kakean ngono kuwi. Lah terus Ya sedengan ae. Sedengane to, cekak ae. baik saudaraku semua yang sudah hadir, tak panggilin salah satu artis yang sangat luar biasa. Ada siapa dia? Artis asli kelahiran kota Nganjuk toh.
Nah, itu. Oh, hah lho. Sithik kesitku kakean kuwi, Jek. Sing sedengane ngono lho. Sing sedengane lho. Kuwi kakean terus malah kesithikan lho. Pak Karnadi lho ora protes. Ya diprotes perlu koncone iki aku. Yo, kembali kita hadirkan Asta Brata Campur Sari untuk Anda. Iya. Ada beberapa sederetan artis untuk Anda semuanya. Siapa yang pertama kita panggil asli kelahiran kota Nganjuk? Raine. Raine kaya apa? Iso kaya Sri Bombok. Karena nganggo klambi kembang-kembang iso kelamu lho. Tekne ya, Mas. Oke, ya. Biar kita ayo sekalian nih, sepati Jawa. Yo. Hey. Wow. Selamat malam Sugeng Dalu Cahayu. Selamat malam Mas Lendro. Oh, wis kenal aku bae ya. Ya iya no. Paring asma sinten cantik? Namaku Birgita Ayu Mas Lendro. Romae mana, Dik? Aku asli Kediri Mas Lendro. Sak menika tasih kuliah napa sudah punya pasangan Mbak Birgita? Sudah lulus kuliah Mas Lendro. Nah, kena telek. Oh, takon-takonan mbok langsung ngono ya. Loh, kan kita seniman tuh ya. Iya, Seniman itu harus tentil. Ya Yati. Ngayati. Piye to wong nonton iki ben gregetin karo awake dhewe. Iya, ben wonge tertarik karo awake dhewe ben tentil. Iya, kita kan Gen Z ya kan. Awake dhewe dadi wong nonton iki ben tentil ngono lho, ben tertarik menonton iki. Aku nak kowe gak apa-apa. Kene bareng Mas Akbar. Nyapa? Kenapa? Piye? Aku kok gila. Habis gimana gitu loh kalau ngomong. kamu tiru-tiru aja. Iri. Sama iri sama Apa iri? Kamu Lah nyapa Sampean. ini? Iki karo kowe. karo aku. Alah, blas gak iri, Bro. Lho, Iki pasangan sing serasi sing wedok ya ayu sing lanang ya gede dhuwur pas. iki kok sampe gede dhuwur matane. Kok ngece lho. Lah sampeyan kok gede. Loh, iki di mataku iki Mas Lendro gede dhuwur ya Mas ya. Kok iki voting penonton met kowe nek Anu, bapak-bapak, ibu-ibu, Mas Lendro gede dhuwur napa mboten? Ndek. omongan ora Apa tangane kaya pedomek deh. lek kareman aku balamu ya lek. Ojo macam-macam kene wilayah kono. Lho, ya ya, kowe kudu pecah todanan Dek. Aja ngono kuwi Mas, cinta ki buta. Loh, Dadi cinta iki itu buta. tak sawang ya bagus putih dhuwur ngono Waktu kuwi. bagi pasangan itu adalah yang berharga met. Aku mau ngelingno ya. Apa? Wong nikah iki pisan kanggo selawase. Betul. Kok sampean kok gelem karo kene. Aku wani kok bangun omah kanggo malam pertama lho wani. Loh, Kok iPhone-mu semono lho. Lah aku iki wedok andi to sing tak banguno. Lho. bojomu melok lho iki. Lah ora masalah lho. Anakmu melak salimaku lho mong anakmu mong. Ora masalah pancen keadaane ayah yo ngono lho. Lho. Aku Sopo sing diundang ayahku? aku to. Lah wong koyo Aku nek enek wong nanya. lah nek gak enek Pak. tak akeh lho. Wong iki paling gak sayangku. Lah gila. Iki ngrayu cah wedok iki ya ngene iki ya. Ya. Sayang, setelah nikah nanti kamu tak beliin mobil mau nggak sih? Mau dong sayang, aku mau dibeliin mobil. Ya, nanti kita beli mobil. Apa? Kita sing itu ya slok. Kowe rasa meri, pengen. Iki jatuh cinta ya ngono kuwi. Centil ya, kudu Mas. centil. Nah ngono. Lah ngono apik. Polamu. Biasa ngono lho. Biasa. Aku mau aku Lah kok pengen. doku dikraung ngene kok. Ya wis saking senenge kok. Kok kaya sengklir to. Sayangku. Oh, Mas Hendro. Setelah nikah nanti kita beli mobil ya yang bagus. beli. Jangan second ya kita. Ayo, beli. kok metu kono seri. Kowe nyetir sing kono madhep ngguri karo goreng tahu. Ora.
yo. Tidak mungkin yo ora cintaku. Kok iso tekan ngono ya pikirannya? Tidak mungkin. Menawa, Mas. Mungkin ya Mas ya. Jangan kita minimal Alphard loh. Kowe yo bojomu kok ngomong. Betul sah. Po, nyanyi yo. Apa iso? Elek tres. Iki yo iso nyanyi ya. Wong pasangane Mbak Bir kita jelas iso nyanyi. Iya, iso Jelas iso nyanyi. nyanyi. Apa padane pasanganmu anu biyen? Lho, yo ayo nyanyi. Elek. Gak enak. Gak enak omongannya. Yo. Gak iso asline. Minor. Dedeno kandul malam ini lho apa? Lagu. Sepira le? E minor le. Malam ini. E minor. Apa kok tak krungu iki? Lah ya kuwi. E minor. Iya kuwi. Lho, E minor ngono ku ya? aduh. Kowe aja ngisi-ngisi tak coba sama tuding wayang. Ini Mas. Tak kira ya apa? Sama pasanganku loh. Iya, tak bae lagi ngerti ta? E minor tiba ngono met aku kok garo. Oh. Kayak kok beda ya. Sepira Mas? Nah. Nyanyi sing apik, Pil. Aduh sayang, Wedo. aku cinta padamu. Oke Rio. Orang ngira yen Diupenge. ngasep tekaku. Kok poso men to? Jebul kowe wis ana sing duwe. Tanganku dek. Apa? Ora tekan. Lho, Ojo ngisi-ngisini aku lho. wong tepuk tangane ra iso kok ape mangku. Tepuk tangan. Penak. Lah kowe tepuk tangan. Dadal. Perkoso. Wong aja nyanyi kuwi. Yakin lho, iki lagu sing hit Piye lagune? Aduh sayang, aku cinta padamu. Orang ngira yen kasep tekaku. Jebul kowe wis ana sing duwe. Lagu iki biyen ngetren met. Aja ya ngetren. Aku duwe kanca nyanyi kuwi karo duet karo pacare yo gak dadi yo. Percuma. Masa enek. Wah, lho gandeng rentang-renteng nyanyi kuwi yo. Aduh sayang. Heeh, nyanyi kuwi duet. Nggih. Terus. Ora dadi ya iki. Cah yo enek met. Enak. Yo nang kene. Gak. Lho. Loh. Ya nek kowe ngrayu ngono ngrayu. Lah nek iki lho apik. Ayo. Heeh. Ayo lek man. Coba. Oleh. Awakmu ayu. Hmm. Ayo Rabia. Loh. Iya toh. Wong aja langsung sih. Aja langsung dong. Laki-laki iki karo wong wedok iki kudu banyak kata-kata. Heeh, merayu. Merayu wis. Nah. Kowe mau to? Aku C. C iki apa met? Wis saurunge anu C. C. C iki saurunge E. Andai kau tahu Apik iki. aku mencintaimu di dalam hatiku telah terukir indah namamu. Met. Tak benar posisi lho, Pak. Kowe mangku sinden koyo ngono kuwi kowe ra isin to? Lah ki napa? Anakmu nonton lho ning kono. Ndak lho. Oh iya. Iya. Man Jerman, kowe ndek Pak kene gak seneng man. Sapa jenenge Jerman yo? Jerman utuhmu. Anake dagelan kondang kok Jawa. Jerman Witono. Lho kata apa? Asma iki ra apa-apa sing penting iki sukses kaya wong ngene Lho lho. ya sing kudu Jerman ah. Oh ya liyane. Lah padune sampean pengene kok. Lah apa iso ngrayu kowe? Apa iso ngrayu wong sampean rombongane lho sing gawa sampean kabeh. Tapi sampean kan gak menang ngrayu mangku. Tapi debok kuwi nek gelem. Yo. Apa wani kira-kira? Wani ya Met ya. Ora wani. Amas amayor iki nyanyine yo Met yo.
Ayo, iki rayu ngene iki gak wani dalange ngrayu kok, Lik. Loh, dalang itu tanggung jawabnya sendiri-sendiri. Tanggung jawab kuwi ning wayang. Sinden wis enek bagene dhewe-dhewe. Lanang kok gak wani ngerayu ya Mas. Mula ora payu-payu. Payu Bengi aku balane komet, Bro. Milang-miling tiba guing. Apa kuwi? Ha kakean milih sampean bojomu. Oh. Nang iki rekoso. Mas. Ayo, ndang neh. Sayangku Nah, gitu. sing ayu dhewe apuron ngapa bakal tak usahake ibarate bumi isi Modal bensin seliter, motorku tak starter, tak ampiri ayo tak jak muter-muter. Ya tindak pundi Mbak Ayu badhe tindak pundi Sik to Pak, sik to. Apa? Kok tinggal gak biasane iki Pak indah Lurih, Pak. bae gak numpak dino taksi iso sampean iso ngrayu ayo ngrayu sinden jajal panira Aku gak iso nek nyanyi. ya kata-kata dong apa bowo? Pak, wonten pamundutan Mbak menawi. Loh, ada no banyak. No. ya diaturi nggih gliak-gliak waton kecandak ngaten nggih Mbak Birgita Ayu Setiani. Ayu Setiani mijil saking Kediri, kelahirannya Kediri. Angge niki wau kata sik sapa takai lah nek ngene kan ngerti. Ah monggo ngaturke napa Mbak? Ngaturaken. Ya ngaturaken. Nah, niki pamundutannya banyak Mbak siapa? Mbak Birgita. Nggih, napa, Wonten setunggal Lintang Asmara, 2 Memanik. Memanik sih ya. Oke. Cahyo ya. Manik ya apik. sing piye to met memanik Memanik. Nana. Oh, panggah ya. Apa? Mejar tak usah Modal bensin. Malah kowe mah. ya sesarengan Asta Brata Buka saka Orjen Mas Tris. Piye Saka Orjen. kata-katane anu slogane piye? Astabrata. Suka. juga Ngono tok. Iya no. kangge lambene Lah apa arep mbok ubah apa piye? Yo Arep mbok ditambah yo Mas wong ora bayar lho. Piye? Tambah piye Slogane Kan sing muni Astabrata ngono Dang. Asta Brata suka Ya calek ngono. Siagakno siden-siden nyekel mik kabeh. Siden-siden satu-satu. Siden-siden nyekel mik kabeh. satu-satu niki Satu-satu. Sik to Mas, pikir-pikir sik to Mas. ya ora apa-apa Nek kene oke lah. Nek kene. wes toh. Itu namanya wes anggota grup itu harus loyal kepada kru ya Mas. Ayo terus. Ayo. Siapa nama ini nama? Namanya Ya, siapa? selamat malam. Yes, nama. Nama saya Retno Dewi. Oh, Retno Dewi. Wah, lah sampean to no. Loh, kok Dewi kok wi. Nah, tahu kata-kata slogannya Pak Mane? Astabrata. Suka. Mas Komet sing ngabani Mas Komet jajal. Apa nono? Astabrata. Suka. Oh anu iki. Cek kecilian romate iso. Kurang totalitas. Geser. Romate muni, angine romate muni. Contoh ya. Iki dicontoni karo Ayam nek acik ngedom ayam. Astabrata. Suka. Ayo. Dadi kene ngantek ngeder. Astabrata. Urus Suka. Suka. Ya. Ya. Astabrata. Jenenge sik. Jenenge. Orang nganggo nada. Oh iya, jenenge sapa Mbak? Sinta. Oh ya, Mbak Sinta, coba Iya. jawab ya. Ya. Astabrata. Suka. Lagi. Iki kena tak mbru iki. Kok kene bomber. Sebelah. Sebelah. What your name is? What your name? My name is Aulia. Oh, actually Bidu Scooby-Doo. Ya apa? Oh, juga kira to. Ben kowe tak Inggris nah gitu. Ayo, ayo Olia. come from dari mana? Sidoarjo. Sidoarjo. Yes. Wah, nganjuk ngalor ya. Yes. Ngetan to, Ngetan. Ayo ngalor terus ngetan. Oh iya. Astabrata. Suka. Oh iya. Saya rene saya. Wis terus. Iki wis tau diburu ya, Met. Heeh.
Yovika iki. Kowe kok kenal to, Met? Jangawi. Yovika. Nggih. Jawab ya. Oke. Astabrata. Suka. Oh ya. Bumbu kurang menarik. Tapi tidak masalah, itulah salah satunya. Kita harus membuat kurang. Masih satu. Ibu Eko Mary. Mary nonggo. Kok sia-sia. Siji diemruk kabeh. Kok bareng mrek untune cepot, Met. lu wis ora patek anu ngabas. Ayo. Sampean ben Met nggih. Pun anu jenengan besi mawon pun. Ngapunten Kabeh iki. Nyapa? Ayo. Ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Alah lucu-lucunya. Lucu-lucunya. Ya sewu paring asma sinten, Dik? Kula Bu Parsinem. Bu Parsinem. Nggih. Saged nggih. Mbuh. Uruk. Jajal ya, jajal ya. Nggih. Astabrata. Sukan. Ori. Piye? Ngeten lho, Bu. Nyun sewu piye Met lambene? Kene. Bu, nyun sewu. Met piye lambene done? Astabrata. Suka. Bu. Astabrata. Suka. Saya kuwi karo padha karo ngibu suka. Iki berkita urung. Ayo, sampean iso ta, Nduk ya? Ya isono. Sing Ndur kuwi apik. Astabrata. Suka. Wah, apik to? Apik kowe. Piye, Met? Piye? Ayo langsung lagi. Ayo, manek. Ayo, mamane buka orjen Mas Tris. Ayo, mamane sesarengan Mbak Birgita Ayu Setiani. Ayo. Nggih. Sampun dipun pinangkani pamundutanipun. Nggih. Memanik. Berarti sik nduk siji to, Mas? Nggih. Apa ya? Iki mau Lintang Asmara. Lintang Asmara. Oh, nggih. Ben disarirani dening Mbak Aulia ya. Ya. Sing saka ngendi mau, Met? Mbak Aulia dari Sidoarjo. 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 Ben jumeneng ya. Oke. Monggo Mbak Aulia, sepote coba kaya ngapa, yuk. Yo. Wong mandang suarane. Disapa Mas Lindro, Mas Oke. Komet. Selamat malam Sugeng Dalu Cahayu. Wes. Selamat malam Sugeng Dalu Mas Lendro. Paring asma sinten kalau mau? Kula Aulia. Aulia Sidoarjo. Nggih leres. Sakmenika posisi wonten Sidoarjo napa tasih kuliah? Teng Sidoarjo. Sampun Sido. rampung kuliah. Alhamdulillah. Nggih. Ini jelas, Met. Biasane posisine back napa nyerang? Loh. Lah apa pemain bola apa piye aku kok. Kok iki isih ning omah apa wis lulus kuliah? Lah, Nggih. karepmu ngono lho. Sudah lulus kuliah. Jenengan sampun lulus kuliah napa? Kula pun lulus omah-omah. Kok kuliah? Wong babat tebu ora wis ya. Nggih. Mbak Aul. Nggih. Ngaturaken Lintang Asmara. Ayo karo sapa ki Mas Komet apa Mas Komet, Lindro? no. Mas anu Slendro no. Ape Komet. Niki Lintang Asmara pamundhutane Bules anu Mak Samija, Mak Sumija gitu. Sumija sapa, Met? Sumija. Sumija sing tukang masak gini. Kowe kok apal, Kok apal men to? Biasane kok. Oh wilayahmu ya kene iki ya. Lah nek Nggih. sing sing tunggu beras. Tuku beras biasane anu Bu Titi. Lah bules niku wau sinten? Bules niku sing tukang adang. Tukang adang. Wah. Tukang gawe kopi, gawe Kok kopi. apal men ya? Bules nek tukang gawe kopi. Gawe kopi nani. Kopi tanggaku kok. Kok ya apal to? Kok ya apal men to? Lah ya Apal, Mas. apal men to. Kowe kok pinter to, Met? Yo kudu Apal. gapiak ngono lho. Nek sing tukang gawe kopi sapa, Mang? Tukang gawe kopi Mbak Nani. Sing tukang adang. Tukang adang Bulis.
Tukang masak. Masak Bu Sumijah, Tukang ngadang, Met. pengadang Bu anu apa Karnati. Kalau lagi Mesti nanggap kok tukang ngadang. Karnati tukang ngadang iki ngawur. Ayo karo Mas Lindro Mas Kemet apa digarap wong loro? Garap loro iki digadu. Oke, digadu. Iya. Sarengan Mbak Aulia, coba kaya ngapa lintang asmara to dadekke. Yo. Celorot. Yen wis tresno ora bisa dipisahno. Ya. Ah, Mbak Aulia sampun ngaturaken lintang asmara matur nuwun. Dipisanke kurang siji ya, Mas Sinten? Komet kalih Mas Lindro. Nggih, Mas Siap. Dalang. Ada Mbak Retno kalih Mbak Sinta. Kalih. Ayo no. Diduetke. Yo, coba kaya ngapa Mbak Sinta kali Mbak Retno jumeneng sepote ya. Ayo, coba celorot. Yo. Awas. Yo. Wow, semakin malam semakin tipis-tipis. Bisa pasik no. Yo, sapa-sapa selamat malam Sugeng Dalu cantik dari yang sebelah kiri dulu. Selamat malam Sugeng Dalu Cak Selindro. Ya, nama-nama siapa cantik? Kulo Sinta. Oh, iki Sinta Met. Sinta yang sana, Ya. Saya Retno Dewi. Oh, iya. Rumah-rumah Mbak Retno Dewi. Asli Kabupaten Semarang. Untuk mengetahui daya fokus kalian berdua. Heeh. Sing digawe juragan apa? Ayo. Gabah. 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 Gabah itu yang bagaimana tolong dijelaskan sebelah sana. Sebelum menjadi beras. Sebelum menjadi Belum beras. diselep. Oh iya Wah, betul. bener, Sampean bener. gak ngerti nah sampean. Ya ngerti, teko Sebelum jadi beras. Kalau beras itu sudah dikupas menjadi loh. Ya beras. gak ngerti. Beras dikupas tepung. Salah. Apa? Menir. Ora patek remuk kok. Pertanyaannya gitu. Lah nek wis dadi beras ya Ah. toh dimasak dadi Nasi. nasi kuwi mergo sak kelompok ning dhewe Upo. kuwi bangsa siji wae jenenge Ruwerna ya toh. Wong luar negeri karo awake dhewe bingung sing upa ndi sing rais ndi sing nasi ndi kuwi nek sego dibuntel godhong didang kae waya bodo jenenge dawa kae lontong. Oh, Sego garing. sego garing karak. Kuwi wong luar negeri saya bingung ngono. Sing Soalnya awake dhewe bangga dadi wong Jawa Indonesia. Indonesia. Nggih. Ngaturke napa? Ngaturke tetembangan sing seragenan nggo penutup lali janjine. Oke. Ya. Sira. Ayo pas. Digedrukne Mas ya. Gedruk. Gedruk. sing piye, Met? Aku ana bos campur sari ora ora gedruk. Iki komet. Nah, aku kan wis biasa ngetes Oh, iya. komet. Iki kan rencana apa gawe campur sari ya, Met ya. Ya. Komet song. Gak. Loh, Kaya gak ngene. gedruk ta? Gedruk piye? Lho, Iku ora gedruk. campur sari kuwi lho gedruk. Nadane. Style. Genre musik. Genrene lho. Genrenya gedruk. Lah iya, gedruk ini. Iku ora ngono. Ya piye to? Duk duk. Ah. Duduk piye? Ya wis. Dung pek. No. Gak. Tak kempek. Eh. Lah ya kuwi lho Mas gedruk. Arasmene ngono kuwi. Iya, Yo, iya. kanca-kanca. Lah sampe dung. Ya ya wis dudung tek lagi lho. Ya, ya. Rungokno dhewe nek ngono suarane. Dung apa? Dung apa? Dung pek ngono. Delan suarane nek ngono. Delan. Ayo jajal. Jajal tes drum sik. Ya ya ta. Oh iya. Nek ngono tak takoni. Heeh. P apa? Malah kuwi ya.